Aduh. Lagi wirid. Batu pada kulit kita wirid. Wirid itu ngaupning bancok. Aduh. Ayo. Saya penting. Ayo nih kan. Mene nana. Kurang ajar. Mene wani majani diwur baik. Menti. Anak buah sing maju katu dadane. Sing mundur katu kiri. Sing miring. Sing miring. Angel sing miring. Sing jeluk kena batu ke langkah kalian dan mulia. Aja kira cepak dan ras bangga. Gigit. Oh dikit. Garap ngancur akan ngomong serpun. Ngomong serpun. Aja sampatkan ya ya. Amitabha sang dewata agung. Pencipta bumi, langit, lan seisi ini. Aku memohon padamu. Ingsun garap kuatak aja sesuruh ini. Masya Allah, naing anak gendi naing atis, paingan tan paingan jaga peti galwani sesumber kumalan tangling, ada paning sun giageng bungko, rupane. Angkara murka benar-benar wis menguasai jiwa ning jaka padigal sehingga kelawan ngambat ajian Brahma Sayuta serbon ilang kadeleng geni laksana gunung anakan tapi jaka padigal selera mau jangan tinebak ada rasa bangga masih jumenang tapak wayang-wayangan yang gagang bungko selera mau kakal laksana tanggu menggunting lipatan sejarah bumi caruban itu bakal matak ajian Banyu Cakrabuana. Tangguh nyiram kang geni laksana gunung anakan. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Orang ada daya dan kekuatan kecuali atas pertolonganmu ya Allah. Allahu Akbar. Hajiku Banyu Cakrabuana. Iya. Wah, belah ini sampai rangsel kambang. Ajian siro. Ya bongkan, sirane mimiti. Blok lepot. Rakyat sing ora berdosa melu jadi korban. Rakyat sing ora beru urusannya berut melu kebakar dening. Ajian Brahma Sayuta. Siapa ini? Ya Yesus. Aja geret tepat pada rasa bangga. Jurang jeruk kena dijajaki. Laut amba kena disabrani. Ilmu yang merusak, pikiran yang buruk, siapa yang buruk? Ayo, jaga padigal, neng sejroneng, taktik lan strategi perang. Yen maju kudu sing wani, yen nusuk kudu sing wani. Lamun sirang rasa sakti pelawira mandraguna, sirang bakal ketiban ajian yang sun ajian berasusi jaga padigal. Tiba na, bismillahirrahmanirrahim. Jangan buru, penawateng jaga jinurat tepat. Sempurna jeneng pucut kang loro. Coba nama manusia jenurat papat. Ayo. Sempurna jeneng pantai murid. Hajiku Raja Musi Manunggal ing badan lusa sakana. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Iya. Wadi blis. Badegal. Apa? Saya penting kudu satria pengecut yen gelem gepuk kudu gelem digepuk isun dibakal tinggang colong pelayu beli garap mindu sekaligus tak pateni saya penting lamun pusakamu memang bener-bener pusaka sing bertua tiba kening dadanya saya penting bok serap sing ngarap sing guri jaga petinggal sebaliknya saya penting lamun sudah bener-bener jago nih wong cerbun pendil wasi wong cerbun aja inget tak tiba di pusaka aku beli bakal isu linggat beli bakal tinggal kelebu kolam bayi tiba kena jaga petinggal iya. Masih anak beli saundang aja sobut bokat sirep penasaran kawanan pirang gerobok pusakane wong lebak pesawahan wis pengen guru pada kita jat kagot sakti beli siapa ya dibutuh kau apa lawan putih wah luyan maning bokat sirep ayo peranapi bokat sirep pengen rasane pengadiwasane mukjizat saking keromah pusakane susut
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allahu malikal mulki, moga nang tayung atas perjuangan ini ya geng bungku kanggo ngapus angkara murka sing tumandang kudu jaga. Allahu Akbar. Iya. Ternyata Gujira, ternyata wedi mati. Nembe duwe pangadiwasa sing cuman semono, wani pedagang pedik digaya jago kalungan kaca. Durung weruh sapa sejatine sun ya geng bungko. Masyaallah, masyaallah. Awas-awas koyo hiduburan, awas koyo hiduburan. Mangsa wani akeh majagate galunyu. Pinangeran kula kang isun banget ngucapaken matur kesuwun berkat kerja keras sampean kanggo mengikis serangan saking lebak pesawahan sing digawa ning Jaka Panigal. Sampean supri wis. Kang, sampean ku ngetok ngajudan ki. Iya. Kok gedhe utane? Kok gedhe? Atas keleman kula ki. Gila. Tapi padha teles. Sirama batur sikat rikut beresis tas pujer ngantu bae. Ya kambang. Tolido batur pada perang metu ning ngarep soten dudu perange metu ning ngarep kula. Maksude metu ning ngarep ku metu ning ngarep soten mlayune. Bukatan metu ning arepku menghadapi musuh perang nek dadi metu ning arepku mlayu nek tapi rayi berkat kerja keras sampean termasuk uga Gusti Allah kang nantayungi sehingga Jaka Pedigal saiki wis kepundur sing hadapan isun kepundur ning galakan telatah bumi Jaroban kakang sebenting jaring basane durung sudi rasane ning ati daripada kaya dene kakang Jaka Pedigal yang durung letak ning sisi buntala kelawan semboyane kula rela adu dada korban jiwa mati ning arena perang iku merupakan jihad bisa bibillah. Dadi kunggu semboyan seorang prajurit ya Raji artinya ketimbang andeleng bumi Cirebon anak kang jajah ketimbang lipatan sejarah Cirebon anak sing mengoyak stekat yang sudahmu lebih baik pecahing dada uka yang lu tidak sampai terlaksana ngentak ning basuhan taka mene celot kula ya dadi celot mau tes maju perang. Perang ngadepi wong lebak pesawahan. Wong lebak pesawahan mati sisi urip loro, mati loro urip papat, mati papat urip bululan seterusnya lan seterusnya. Tapi berkat kekerasan dan kerja ning kabeh para elang pinangeran sehingga wong lebak pesawahan kapundhur. Jare tekate Pangeran Purabaya ketimbang bumi Cirebon anak kang jajah, ketimbang bumi Cirebon anak sing runjang, tekate sunya lebur papan kelawan tulis. Jadi celot lamun mongko ana peperangan ning Cirebon siap melu perang? Wah ya pastine siap kula. Ngerti artine wong perang? Wong perang. Iya. Sapa manusane sing pengen rasak nemani sing madu? Kudu ngrasakne dingin larane wong diantuk tawon. Bagus. Apa artine sing kaya mongkon? Ora ana kemenangan tanpa perjuangan. Resikone wong berjuang. Apa itu? Cerpasuki mawabea. Sekecil apapun wong berjuang butuh pengorbanan. Apa itu korban harta? Apa itu korban tenaga? Sekaligus korban jiwa. Jadi calon siap berjuang? Siap. Siap pengelan? Siap. Siap lara? Siap. Bagus. Siap mati? Siap. Apa ngele sih tinggal ngomong siap? Jare Jarbasuki mawa beya. Berjuang menuntut pengorbanan. Ajaman ini larane ning patine kudu siap berjuang. Siap pengelan? Siap. Siap lara? Siap. Siap mati? Siap. Tinggal ngomong siap. Nah, ari lebak iki ki kula iki kader. Seumpama. Iya. Seumpama celok maju perang ngarep. Ngarep. Bruta. Luda. Luda. Celot ki mati. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa celot mati.
umpama, umpama kira. Contoh. Iya, iya. Terus tentunya kan ki, sampean ki belum mungkin menang baik. Oh, aja batin. Tatapannya kayu jati. Pak buntele lorolas meter. Tak adusi karo kembang setaman. Masalah selawat singgula selawat. Selawat sing sampean. Ompong laut putih. Mungkul lagi kepikiran sini rumah. Pikiran apa? Sampai anyaran. Oh, iya. Jadi waya maghrib balik ke rabine bro Joli. Jadi alhamdulillah selamat ya. Alhamdulillah. Ya, singarane pati memang utangnya manusia. Besok mati, sekian mati. Anggur di. Yang kru besok. Ya wis, bagus berarti. Ayo Rai, kita mangkat nanti periksa yang gedung Sintenok. Menawa anak pusaka-pusaka terpun. Sing kegawan yang wong lebak pasawahan. Ayo, tiburannya sini ya. Mangga tengah ajeng. Mangga. Ayo, beparangan. Mame ajeng. Demen katon bayi sokle singati eling-eling mangkane di bumi kang di bumi alam dharma wewayangan bae widana pinggir segara ora kena den liari mingkir lah ngawang sekolah nasi digawe lara mus foto minangkan esing grepin ya sating dewe dilali-lali anggir bayi kondane bibisa lali mus foto sing gue sating nambah lawas anggir kelingan mama pacet bawang waratono mimirawe emad nangan sayang. Dewi Larakonda sengaja pisan jengkar sing panggonan nungtuti suku ing kedepening mata pribasane gunung dhuwur Sunten Jaki jureng jeruk Sunten Jogi isun rela demi mengemban tugas saking Kanjeng Rama Cakrabuana. Tugas mau ora nanalian yaiku kongkon goleti perusuh sing saat saiki wis gawe onar ning bumi caruban. Rasa tertusuk seribu jarum ning batine isun Dewi Larakonda. Bakal wis ngrungokaken rintiane rakyat Cirebon ning waktu saat saiki. Nganti ngajerit maratan langit, ngoceak maratan jagat sesambate aduh lara kelawan. Pribesane rela mati korban jiwa wayu mati ganis sini hati rela mati korban jiwa mati ganis sini hati sampai nindi pribesane pasrah jiwa kelawan keceluk muluk isun putrine Kanjeng Rama Cakrabuana beli mungkin meneng kelawan meneng menyaksikan kejadian demi kejadian sing terjadi ning bumi Cirebon
Bli mungkin sun bertumpang dagu secara terman. Arep kapan maning sun balas budi ning kanjeng Rama. Lamun toh dudu waktu sunki. Kaya-kaya ning batine isun wis tekad bulat. Apapun sing terjadi ning adepane isun Dewi Larakonda, isun rela pasrah jiwa kelawan raga demi tentram lan amane bumi cerbu. Wong caruba sekini lagi kena musibah. Urip kan percuma lara-lara kan blonin ngarep pengen. Aduh adalah jagat sing maune padha nganti petang dadat halimuna. Ternyata ana selesai jeneng raja rimba kang bakal ngarang-arang itu pindah ke isun Dewi Larakonda. Arang ing inget ning saliramu senajan isun Dewi Larakonda sipada wanoja dikibir semenir di marasa pres delong saliramu. Sakit apa sih bakal terjadi? Bismillahirrahmanirrahim. Hop! Iya! Lepas. Bokapku siapa? Kakang Pringgabaya. Sombong sampean. Dau duwe ilmu semono bae. Nganti beber kesaktian, gumelar kesaktian yang ngadepane isun Dewi Larakonda. Cokro. Diajak Dewi Larakonda. Ajak kesusul dari nafsu. Duduk semata-mata kang Mas Pringgabaya pamer ilmu kawan diajak Dewi Larakonda. Duduk diajak. Lamon estu sampean. Beli beber ilmu ini ngadepannya kula. Beli mungkin kakak. Lamon toh sampean pengen nemoni kula. Biasanya gak orang nganggo cara sing kaya mengkenen. Ananging sampean pengen nyoba kemampuannya Dewi Larakonda. Diajak Dewi Larakonda. Kang Mas Pringgabaya percaya lawan kemampuan diajak Dewi Larakonda. Senajan sifatnya wong wadon, tapi beli pada karo wong wadon sejene. Sampean beruh? Ya beruh. Sekian kakang, kulang nganti kaget sepandurat. Lagi enaknya isun gegelendengan dewekan baining setengah jalan. Nganti sampean ora urusin lor kidulemani. Anane ngadepane kulang. Ganti wujud jadi salah sewijine raja rimba. Apa maksud lan tujuannya sampean? Tujuan Kang Mas Pringgabaya cuma rasa khawatir lawan keselamatan Dajeng Dewi Larakonda sebab kawruwana. Dajeng Dewi Larakonda linggar saking padepokan tanpa izin tanpa pamit lawan Kang Mas Pringgabaya. Kang Mas Pringgabaya rasakan tanda tanya apa sih dimaksud dan tujuan Dajeng Dewi Larakonda. Udah disampaian khawatir ini dirine isun kakang. Bener deh. Kakang Pringgabaya, sedurunge kula nyuwun maaf ning sampean. Memang kula salah ninggalakan panggonan ora pamit karo sampean. Kawarana ning sampean kakang Pringgabaya. Apa mulane Dewi Larakonda sengaja pisan ninggalakan panggonan karena kula lagi ngemban tugas saking Kanjeng Rama. Tugas apa diajak? Tugas mau orang analian, kula dikongkon goleti salah satu jenis perusuh sing wis gawe geger anderning bumi Cirebon kakang. Ramanda Guru Cakrabuana memang ora salah. Percaya kelawan Dajeng Dewi Larakonda.
anggone bela bantu kelawan pemerintahan kecerbonan melacak sapa setuhune manusia kang gawe onar ning pemerintahan Cirebon nabung diajak Kamas Pringgabaya sengaja menghentikan tumindake diajak Dewi Larakonda karena ana maksud kang tertentu kang perlu den ungkapaken kelawan diajak Dewi Larakonda. Udah disampaikan sengaja pisan ngedag tumindak ke Dewi Larakonda karena sampean pengen menyampaikan sesuatu. Ora salah. Tulung kakak. Terus terang ning hadapan aku lah aja nganti gawe penasaran ning Dewi Larakonda kakak. Diajak. Apapun diajak Dewi Larakonda. Orang ngawarui apa sebenarnya kang dirasakakan maring kang Mas Pringgabaya. Selawase manggoning padepokan. Nyajap ilmu kelawan Pramanda Guru Cakrabuana sing sebenarnya kang Mas Pringgabaya rasa demen rasa tresna kelawan diajak Dewi Larakonda. Apa kula ora salah prungu kakang? Beli diajak. Sampean tresna demen demening Dewi Larakonda. Ora salah. Apa sampean ora bohong kakang? Kula khawatir ucapan sayang, ucapan cinta sing sampean ora sampe tekan atine kakang. Diajak Dewi Larakonda. Tumerap saking batinna kang Mas Pringgabaya sehingga bisa terungkap kelawan diajak Dewi Larakonda. Lawas jamane kang Mas Pringgabaya nyimpen perasaan demen kelawan diajak Dewi Larakonda. Kakang Pringgabaya, yen ugane mengkonon kula uga pengen pisan mengutarakan sesuatu ning sampean. Selerese kula uga pada kakang. Wiwit pandangan pertama wis naro rasa sayang, rasa tresna ning sampean. Ananging watir kakang, cintane kula bidilah dene ning sampean. Dajak. Saseiki kang Mas Pringgabaya wis weru. Sing sebenere diajak dene perasaan kang padha lawan kang Mas Pringgabaya. Kenapa selalu disimpen di dalam hati? Ya izin kakak, kula sipate wanoja, lamun toh sampean orang ngomong kaya dene ngomong tresna, ngomong sayang ning kula, kula ya ora wani kakak. Dadi watir ora diladeni. Kula ne watir, kakang Pringgabaya. Kula ngrasakaken kesenengan kelawan ibu. Sesenang ngrungokaken ucapan yang sampean, bahasa yang sampean tresna. Kau masih ada rasa setia, rasa sayang lawan diajak Dewi Larakonda. Kanggo sisi racik yang diri kami kaget. Kanggo obos racik yang diri kami Terima kasih.
kula mau nesi watir cintane kula bidiladeni ning sampean diajak kula sate weruh kapak pasangan wong loro terus terang lawan diajak sing sebenere tumindakan kang pas pringga bayangkan pada ngebantu ikramanda guru cakram yaiku totor alas kapringan diajak jadi sampean pada lagi ngebantu kes kakak merasa ya nugane mengkonon kakang pringga bayang aja nganti kesuening perjalanan cintane kula karo sampean mudah-mudahan kang mas bisa dadi sawiji anangi perasaan kula karo sampean sekian dikesampingakan dikit kang mas utamakan tugas setingkan dengan Rama Cakrabuana tapi ingat ya jajah pripun kang mas aja nganti lancah dicelocat saking tali gagang permana sewise rampung tugas kita masing-masing kudu bisa nepati apa sih dari janji kita wong loro sampean aja khawatir kula pasti setia nunggu sampean kakak yang nunggane mengkonan tak tinggal kari paring kang mas pergabahnya semoga sampean berhasil kang mas. Selamat tinggal kang mas. Selamat jalan jajan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Suri padang esok katon bae sekelibate katon bae sekimbate sekelibate den titeni selewate den awasi keding mameriki suban di mamai kasing dua lataran basarang masantone keding mamai ajis minangkane sing paling eman dewek mama pacet kawang warat kono mimirawan jalani selasi sina jendre gapa anggang nanging batin kulani asing tetep parengan baik wah Ratu Kirana sengaja pisan jengkar saking panggung kang ada di telatah Banten Cibeu nganti sun saparan-paran manjing alas metu sing alas bus luwung manjing tegalan isen pengen tumrap ananing bumi kuningan pengen membalas dendam atas perbuatan yang Arya Kemuning Arya Kemuning kang wis gawe sakit hati ning batin isen kang wis menggores rasa dendam kang wis membara karena wis merenggut kebahagiaan yang Ratu Kirana nalika waktu mau hayangan harapan lan impian pengen kejajar pasang kelawan kang mas Arya Kiban nanti hilang harapan mau karena kang mas Arya Kiban mundur saking alam dunia mama etrian diminangkan sing duwe soting sing hormat tinggal turangkan matur kesun jalali selawasi senajan dilali-lali angkira baik kulane bisa lah lima metrian minangkan sing ditembang lima metrian di minangkan sing dungwe sokti
sing payang ngoring. Bisa nesun dendam kelawan Arya Kemuni ingat kejadian peperangan antara wong-wong Cirebon kelawan wong-wong Gali. Kang jadi pahlawan saking galuh orang dan dalian Kang Mas Arya Kibar. Wong Cirebon mengandalkan Arya Kemuni sehingga Kang Mas Arya Kibar geletak ning sisi bonta ninggal saking alam dunia. Harapan Ratu Kirana nalika waktu mau pengenin ke daun jodoh pengen jadi sawiji lawan Kang Mas Arya Kiban. Ada yang kejadian ini hilang lansina harapan Ratu Kirana Arya Kemuning. Arya Kemuning Kang kudu tanggung jawab atas perbuatan. Sumpah dendam belum aja gue ngesing di jalur kurit kaya gampang dugalan. Emane wong dulu sedulur teganin waras sore teganin larani ora teganin katine pribasane rela mati korban jiwa matikan wis diniati suarga ginawe ayu pebasan. Senajan ngaduning mata nanging parek paining ati memetrian dising hormati aja lali dosa lase. Wis sumpah ning batin yang Ratu Kirana dorong puas lan dorong sempurna urip ananing alam dunya. Lamun durung membuktikan rasa tresna yang Ratu Kirana kelawan Kang Mas Arya Kiban. Karena ana paribasane. Utang beras kudu dibayar kelawan beras. Utang lara dibayar kelawan lara. Utang pati kudu dibayar kelawan pati. Utang duit dibayar kelawan tenaga. Maka tujuan utama pribadine yang Ratu Kirana pengen mengkuningan pengen Pak Amprok jongok kelawan Arya Kemuning Kang tanggung jawab atas perbuatan. Kaya-kaya desana jana Kang Mas Arya Kiban wis mundur saking alam dunya. Kelangan lan kelingan kuyung-yung ning pribadine Kang Mas Arya Kiban cintane kula wis kebablasan. Tempat dihormati kanggo Bapak Ajeng sareng Ibu Ajeng kanggo Kacung Arifin sesial lagu sesial kanggo Kacung Sari masih kanggo sing duwe sama kromo nganggo sing duwe video syuting semoga sukses selalu gabung sareng Ibu Ajeng kanggo sobat rekan muda warga Jerobat we
Indah kelawan Kang Mas Arya Kiban nganti lali nganti orang kelingan ladalah nganti jajat peteng we'll be right back.
Ge ani nor ge kondor lagi. Eh kondor soten celana lebat terira. Bocah bujot. Lurusku. Aja nangis. Lagu nenakan. C A minor ke G kondor lagi bocah bujot. Aduh. Aja juan minta juga. Eh kau dikit sirak warat arane siapa sirak? Nah ya juru unduk karena nanang iya. Nanang siapa sirak? Kita arane dalamin ingat. Dalamin. Anartine dalamin. Aja karuan anak. Sapa apa artinya? Baka dalamin jodin, baka wisma dan layu lengdimin. Wes. Aduh. Dalamin. Sukiki latihan joget. Apa sih? Ajam bagong. Buru-buru latihan yuk, panggungan bebi perek-perek koplok. Ya maksudnya waktu senggang. Ayo bener. Kayak batu riraki. Apa sih? Kusenakan joget deh. Jenakan butut mainan. Iya. Wis karun bocah bentut goyangnya bugle. Waduh, dalamin. Non. Silakin gawa-gawa botol. Iya, jadi rek malagi oplosan kita kiyo. Tas ngoplos. Tas lagi dashbok. Eh, mabok. Iya lagi seler. Teler. Iya lem seler. Wah, aduh. Ketuan ibu cekun. Jadi dia lagi oplosan kita kiyo. Jadi sirah lagi mabok. Temen nanyakin. Oh, temen menang. Mabok anggur. Orailo. Ariku. Wadahnya baik. Botolnya baik, ini yakin. Anu tuak. Mumpun temen ke tekang tuak-tuak gesi dong. Anu gepeng. Buru-buru tekang gepeng. Dan disini nih mabok apa? Tas ngoplos solar gitu. Jaga keudan solar oplosan karo baju udai. Wah. Ya ini cer ya. No. Apa? Jaluk duitnya gak ah. Nganggu apa? Minum-minuman kagok kita belum ngerenggani dulu ya. Oh kagok. Yakin temenan. Bakasan masih pengen minum. Bakal masih pengen mabok. Aja dibiasakan jejaluk. Oh ya kita mau lelok jejaluk kora apa ya sih? Hari kian. Kita meminta-minta. Ya pada. Nangis mana? Beli lagi guyu oon. Guyu bay. Ya duit beli. Orang. Wah, bakal beli dia duit tak perkosa sih dah. Dalami. Aja nanti ngumbar apa yang ratu kirana. Apa sih? Apapun alasan yang dalami di hadapan yang ratu kirana. Ya. Tapi saya jelasin. Saliramu menghalangi itu minta kisun. Tapi, mires saliramu saking tempat ini. Untuk dalami si mires si mires si mires saking panggungan. Oh, jadi kayak ngodon untuk minta kisun. Ingat, apa sih bakal terjadi lamun waktu? Siapa sih sinuh? Wilah hening sekarang tobe. Hong Santi. Iya. Pertanda buruk apa pertanda baik? Nganti ada halangan lagi. Mari kita main musik semua. Hong Santi semua. Sepong-sepong iku. Wiskas, mangkarikane ga nanggap kini. Astagfirullahaladzim. Nyebut. Ana wong ganteng metu pada guyu bae. Gantengnya semono bisa kesetira. Barangnya wong demen ora kelakon kaya ngonan.
Astagfirullahaladzim. Sopan ake uang ini ngarepe. Kau niku dedeng lagi ngerasa kena atis ini. Atis? Iya. Priwen kokon beli atis sih. Iku kokokure aja ngetebak uang sih. Lagi atis. Iya iya mau bet. Aduh. Aja kokokure tebak uang. Astagfirullahaladzim. Sing gatel ning kene mas kokokure ning kene. Iya iya. Waduh waduh goblok. Kerasa beliku. Kerasa apa ya? Sarung murah. Astagfirullahaladzim. Pantesan wong wadon kun mendelik isin baik. Putuk kun gandengan. Iya. Ditinggal gue sarung dikit yuk. Tinggal, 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 tinggal. Kalesan setan. Anjingan nak? Apa nih? Anjingan nak kemberenak? Iya anjing apa nih si Rani? Astagfirullahaladzim. Ngomong sing jelas anjing apa? Anjingan nak sorten sarunge didinge matai sisi para kedalam. Astagfirullahaladzim. Lon lon ya kemberenak. Enak dulu yuk.